Puspitanala kang wis diaturake ya kaya ngono. Sadurunge Pak Pohyanto munggah panggung engko duet ben milih 8 ing antarané sinden iki mengko coba diselingi garapane dhewe tembange kopi wengi ya tembange kopi wengi. Iki sing loro sing Mbah Resa Sekar Gadung Mbak Pipit karo Mbak Sulis Eva lenggah njur sing 6 ngadeg kabeh. Ha iya kaya ngono. Digarap langgam diunggahke tipis-tipis njur dijaepongke. Ya kaya ngapa? Ya ngadeg ana jejer-jejer ngono. Ya diawiti sangka Mbak Kiki sisih iring iki madhep nyandi aku iki. Madhep ngetan dadi kono kidul dhewe. Ya Mbak Kiki ngadeg dhisik. Heeh. Terus sisih kono. Ya. Terus disusul Mbak Diah. Terus disusul Mbak Luki. Mbak Diah mepet karo Mbak Kiki. Nah. Ya, terus disusul Mbak Luki, disusul Mbak Lilis Karnali. Susul Mbak Punjung karo Mita. Ya, ditata sing apik jejer-jejer. Cukup rodok rene, rodok rene. Maju. Nah. Mita iki aja ngono kuwi ndek dhewe ngono. Kene apa piye? Pangku bapak. Apa pangku bapak gender? Yo. Didhisiki Mbak Sulis Eva dhisik, wong loro sambung pucunge digarap wong loro. Coba. Iki pundutane Pak Moidi. Nyat saiki iki umbyake do golek kopi ning angkringan sing diarani kopi wengi. Sambi utut ngombe kopi seger. Nah, seger. Wis mo alit angkringan kopi Kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados. Ngangan-angan ing sajroning wengi. Sitere dunggahke sithik.
kopi wengi buka angkringan tek pelayane sinden Sekar Gadung. Lah, nan ya. Ora badi ning malah tekor. Iya. Gedeng alit iku satu moto Ya, harap tipis-tipis. Kopi wangi kanthi dalu linalitan bisa lali Gedeng alit
Ki hati-hati lho, lek ning kene iki kok daging alit. Ya. Sing tak kuwatir iki lek nganti salah ucap. Mengko gading alit terus daging alit. Iya. Yo kaya apa dadekke, Nduk? Gading alit iku saopo Dadi sing serontolen ki